setelah buka WA ternyata banyak sekali permintaan lagu requestnya. Tadi Mas Heri minta lagu Sidorodo ya. Iya, tadi Ibu siapa minta Liwong Mas? Liwong tadi. Yang tadi ada pendengar. Dan jika ada sedulurku yang di sana ada pusing nelongso, nanti dikasih satu persatu ya. Saya boleh jalur musuhane ngati. Oh iya, luar biasa sekali. Dikasih ayang-ayang dulu lanjut Liwong ya Mas Gatot. Iki salam dari Kang Ideng, Mbak Tari, Pikato salam sama Mas Ideng iki. Kang Ideng di mana? Aku iki nang ngendi iki, Mas. Iya. Luar biasa sekali, matur nuwun sanget. Oh ayang-ayang ya. Iya, satu persatu dipenuhi sabar ya cow ya. Baik, akan saya hadirkan ke ruang dengar kamu semuanya. Satu persatu dipenuhi bos. Yuk. Baik terasane ati kangen sengiteng liyan hayawan aku koyong Sahyo muda digoyang cow. bagus tak celok ojo selekan tresnan pancene tresno kuwi ake pacokan arepku mengko ngendika tresnan kuwi aku sliramu radiakoni senadyan donya rapi sonopo bakal tak cokot enturut sapring kapuasa Menariknya sing panen iki. Sudah dipenuhi gitu. Sampun, terima kasih. Tadi yang di sana minta Liwong tadi dipenuhi. Ada ibunya minta Liwong dibuni dulu Mas satu persatu. Sih. Dikira aja pengen iki Mas. Kusumane ngati tadi. Kok gak dendani aten sini. Ayo siap. I love you too. I love you cool. Kok Mbak Sur ya begini? Ora ayo. Sabar ya Mas ya, sabar. Liwong dikasih Mas, sing rock mas sing halus Mbak. Nah ibunya tadi mana yang minta ya? Ajeng kasar nopo halus Bu? Oh, jangan
Mas. Wes. Kan ku suwan ning ate 50.000. Nanti dikasih. Iya. Iki yo lambene ning iki yo gentenan yo. Ora lagi aku ora tau wis. Kowe iki kira aku saya iki. Iki apa iki Kak? Anu ya Mas. I love you. Konsepnya sing I love you full. Medus. Ora yo. Yo, lemung. Kabiar secahaya muda, Cok. Satu ada request lagi dari Mas Huda Jararap nyanyi dewe Mas. Oh, iya. Iki akhirnya tak besok. Oh, iya, Udah besok. kangen jare. Ayo udah. Rasanya kayak Mas dijoget ya. Ayo jadi. Oh iya. Sabar ya sayangku, sabar. Ini goyang apa? Mas Raja Mario nanti ini. Ya oh. Mas Gakan. Jadi lemu hatiku nalikane asal pesan ketemu wah wong ayu tak telon kudu hati yen siang dalu Ayo. Aku ki ngenteni sing anu suara. Sik to. Iki malah suarane sing rock and roll to. Jajal kok dambe wedok. Ngomong aku mikir step kono wis tak ngerti iki ya siap gitu. Ngono kuwi mak jumlahnya mah nyet. Ayo ndang kok dambe wedok tak ke. Yo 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 sik sing kemayu kenes ngene. Aduh. Iya jabatan ngas. Ayo seru tenang. Apa Mas sampean wis Seru tenang kita tok banget. Muni apa? Astagfirullah. Sampean miso Mas. Heran aku. Iki Mas Rizal tuh toh. Oh tuh. Oh tuh. Iki lemone ya apa? Ya, ngapain mes. Sampai bawah.
kemana-mana. Radio bisa wiji senajan apa tak lakoni. Hae Batine bulan ki. Batine bulan ki rak Pak, kowe saya tuwa apa ya eling ngoten. lah iki saya tua saya ndodro gumun ya gue. Apa iki? Apa gebrakan apa meneh? Sabdo Pandito Ratu Terus liramu Kapso sisianmu Hey, hey Ya, Gusti Ada senaku Terus kino mati Tanggung jawab cepet, tanggung jawab. Masih gini mah Gizone terima kasih Iki banget. mau tak ngomongno. Iki anake wong lho, Mas. Ayo, ayo. Omahmu ngendi? Tanggung jawab. Ini lho kok sebel urung mari. Oh, ojo hati-hati dong. Nangis hati-hati dong. Wis mulai wis. Sabar. Mulai kon. Kowe aja ngono kuwi aku nek nambani kono ku bojoku nesu lho. Aja. Ini anake wong iku model. Ayo. Ditarik dulu. Oh iya. Yes. Oh iya aku di rumah mamamu wong ganas banget. Ayo dok, bener dok, mama wis nang kene iki lho dok. Yo. Aku duwe dolanan sing lucu. Masa Tau cilik tak lagi banyu. Besok gede dadi tukang perahu. Bayarane 500.000. Yo. Aduh dok. ayo dong. Ayo mak, jangan mak. Ya. Ya aku semelang nih rupa pakai gizi. Mama, ditanya nih mama. Ya biasa mawangi kok ya. Ah, ya dibantu, ya. Ya, jadi apa? Prap, ya, dibantu. Selanjutnya, dibantu mak, dibantu. Oh, diangkat. Ayo, dibantu. Ya mas, selanjutnya mas, ya. Kondur.
Sono nambahi ayu dewi Nono nambahi manis dewi Kondur. Jastoro rimami Tatulungo rekane son Kang detamanas moro Enggal bare kusodo Dinapino sampikono Gusti Allah dan tumo Dina pino kudoren sono Ayo duk, mundur duk Jelang isu minggu jadilnya duk
lagi senyum ya iya mundur dong yo dikasih loh untuk para penontonku barangkali ada tempat-tempat yang belum bisa terpenuhi, mohon maaf yang sebesar-besarnya ya bro. Yeah. Karena waktu yang semakin larut ya. Oh, ya. Senyum manis bukan sembarang senyum, tapi senyum manis mengandung cinta. Ya satu lagu dipenuhi mas yo, kesemane nganti mas Tanjungan yo. Yo. Iya mas, yuk dipenuhi mas, yuk ada permintaan nih. Iya mas, itu rapopo nek swate kok.
dikancani danine dhewe ya mesake. Kusuman ning ati padha kayu kang nanti-nanti apa wis kamu bisa gawe tentreme ibu. Pokoknya terpenuhi ya bos ya. Nah, sabar. Ya yo. Iya. Tarik sok. Iya. Yuk. Dan masuk maronya kita sonati Bali. Dan masuk maronya kita sonati Bali. Timbalono rate permati. Dasar bagus kaporo nyoto. Dasar sedih untuk kuno Omar Moyo ingat sonati Bali. Omar Moyo ingat sonati Bali. Belum mas Omar Moyo. Layong sekar melayong. Layong dilayong sekar melayong. Besoknya saya di iya. Yo apa tuh ya dulu. Yo aja deh. Es mari deh. Sadoning
terima kasih saking keluarganya Cahyo Muda Marasanta Penglipur Tentunya mohon informasi Usono Kiprah Kulo Sakonjo Cahyo Muda Bintang Lewat saking keluarganya Cahyo Muda Yun aku king samudra bangang sami ing usono sedeng kundur mugi rahayu kang sami minanggi akhir kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh matur thank you